Joko Warsito. Gundul-gundul pacul-cul gembelengan. Telaten. Oh nek telaten dadi sahabat lho Mbak. Kita kan cuma teman. Iya, kita kan teman. Iya, kita kan cuma teman. Teman, cep. Iya, jadi apa-apa nih? Apa? Apa? Ora teman. Teman. Teman cep. Teman. Oh, pengen tekan cebi apa? Iya ning bintang tamu bengi iki bergabung karo Sekar Buana ta. Oh, tegese sing bayar nyong lah. Mbak Umi Hafifah dari Ponorogo Jawa Timur ta. Sekang Ponorogo Jawa Timur. Aduh ye. Dan nyatane ya tekan kene kok. Mangga Mbak Umi Hafifah kula aturi jumeneng larase peluk Mas, peluk 6. Ngaturaken wilujeng dalu Mbak Umi. Sugeng dalu Mas. Kula togo kula. Oh nggih Mas Togo. Angger kula mbelung Sarawetan ning angger sarang mriki Sarawita, Mbak. Napa? Sarawita. Sarawita. Sarawita karo mbelung kuwi padha. Oh nggih. Angger nang kana kan mbelung. Nggih, bilung kalih Nang kene Togo. Sarawita. Oh, Dadi nggih. wetan kulon ya jane ya padha ya, Mbak. Sami. Ora ana bedane. Mboten enten bedanipun nggih Mbak Umi nggih. Nggih. Jenengan sehat Mbak Umi? Alhamdulillah. Nyong Pangestunipun. seneng banget jenengan sakit bergabung kali rombongan kuda Mbak. Lah pripun Mas? Ya rasanya marem. Marem. Bisa berchemistry. Oh, Bisa nggih. bergabung bisa nyambut gawe bareng-bareng iki lho. Iya. Ini Iya. sudah apa ya? Sudah Nah, sudah mulai dekat dengan Oh, dekat. teman-teman. jadi semakin dekat itu semakin cinta. Ya. Ya dadi anggar cinta kowe nggo ngapa-ngapa kepenak. Ngono ya? Ya iya, kayak orang ngandel takon karing bosiku. Iku kowe. Dadi anggar ngapa-ngapa dekat terus dengan nyambut gawe kepenak ya dilala ya rezekine ya lancar ya, Mbak. Nggih, leres. Dan dalu niki jangan sing nonton rame nggih, Mbak. Nggih. Enten sing kenal apa mboten jenengan? Mboten. Oh, mboten? Mboten. Niku Pak Sariman CS nggih rawuh. Pak Sariman. Pak Kajiwarto kali salak nggih rawuh. Oh nggih. Pak Yono nggih sami rawuh, Mbak. Nggih. Lah nggih wau jenengan tindak mriki jam pinten, Mbak? Dugi mriki jam 6, Mas. Oh, jam 6 sore. Asik ya. Nggih. Nggih wau saking wetan berarti jam pinten? Pagi. Oh,
pagi. Hmm, Dari Ponorogo apa dari Solo? dari Solo. Oh, dari Solo jam berapa? Dari Solo jam 1. Oh, jam 1 ya. Setengah 2 Oh, soalnya setengah 2. ketinggalan kereta. Oh, ketinggalan sepur ya. Ya, Wah, bara-bara sih satu tiket maning ya, Mbak. oh Mas. Tanggi terus Sepure ra gelem ngenteni aku kok. mboten purun. Gak gelem ngenteni Oh, berarti aku. sampean sing telat. Ora, aku ki ora telat, Mas. Lalu nang apa? Ning sopire ra gelem ngenteni aku. Wah, di WA disit ya maring-maning ya lah. Lah, Pak Masinis. aku gak duwe nomere sopire. Ngangger kirane bingung numpak sepur. Ini tanggal 15 kan mangkat ya. Heeh. Turu nggonku bae. Loh, Nang apa maksudnya? Lah timbang ketinggalan sepur ya batir. Ya iya. Esok tek sediakna kamar. kok sik aku apa ki jenenge aku ya tak Priwe? taren yoga-yoga. Soalnya kan sampean kacane yoga-yoga. Nek Iya. aku kancaku sinden-sinden. Lah aku kan ya ora ngerti to sampean karakternya piye, sampean piye-piye kan aku ora ngerti. Nah, Anak- saiki aku tak cross check karo kanca-kanca iki lho, Mas. Angger takone karo Yaga malah diblusuk-blusuk nang kok malah sampean ora sida turu nggonku. Loh, ora, biasanya kan ya tetep jujur to, kudune nek kanca lho ya. Ala kanca-kanca apa Yaga ngomong iya ben ora. Iya Yaga kowe saigu-igu kowe secengkok-cengkoke ana bae, Mbak. Angger takon langsung ke takone mung nyung. Jadi kita itu harus memahami itu harus lebih Ya dekat. tapi kan ra iso nek gor sepihak ngono ki ra iso. Oh, Mas. kudu ana perantarane. Iya, kudu ngerti kabeh ben ora Oh. menimbulkan fitnah ngono lho, Mas. Ya engko sesuk tuli ngerti lah asal telaten yen dadi Dadi. telaten. Oh nek telaten Dadi sahabat lho, Mbak. Kita kan Oh. cuma teman. Iya, kita kan teman. Iya, kita kan cuma teman. teman. Cep. Oh, iya, jadi apa-apa nih? Apa? Apa? Ora teman. Teman. Teman cep? Teman. Oh, pengen tekan cebi apa? Teman cep? Teman kok. Teman biasa loh, Mbak. Teman gue batir. Oh, teman ki batir. Iya, carang kulon batir karena ana wetan ana bahasa batir apa ora? Enggak ada. Konco ya. Konco. Wah, konco. Di sarang kene batir, batur, sarang kulon. Ya. Iya, ya antara yang teman ya harus saling menjaga lah. Saling menjaga. Ini saling menjaga men pertemanan itu mau bisa berlanjut sampai usia tua. Oke. Ya mugi-mugi antarane kula kalian rencang-rencang apa iki? Yang kene lah. Sekar buaya. Iya sekar Mugi-mugi. sekar buaya men beduk karo sampean. Apa iki? Lah iki krawitane apa? Sekar buana ki lho. Sekar buana. Mugi-mugi kula kalih rencang-rencang sekar buana. Buayamu. Serawunge iki tambah Iya, raket iya. ngono lho Mas. Amin. Tambah chemistry-ne. Ya, yang ngapurane bang, kenapa bocah-bocah nom ya kadang-kadang pada pating celowet. Pating celowet ngerti? Pating celowet. Celowet. Celowet itu ngomong bae lah. Oh. Ngomong bae, guyu bae, ngomong marah-marah. Wow. Mana gak gerisuk-isuk si nyiter kae. Nyiter kan gerisuk-isuk kae wong ora kena dijagani. Sing dia. Kok kae request-nya randa nunut kae. Oh. Wani-wani. Ya Mbak, Nggih. niki Pak Yanto niki ajeng nyawer jenengan lho Mbak. Sinten? Pak Yanto. Alhamdulillah kena nggih gonti kereta. Pundi piyayine, Pak Pak? Yanto niku RT-ne bandare. Oh, Pak RT. Nggih. Lah pundi piyayine? Nah, teng ngandhap niki nyuwune lagune setunggal dadi ati. Nggih. Kaping kalih meh Rahino milih pundi, Mbak? Pelok barang riyen nggih, Mas. Ya beres. Dadi hati berarti. Ya. Oh, dadi hati apakah ada hati yang menjadi-jadi? Tuh dadi ati iki enek maknane lho, Mas. Maknane apa, Contohnya Mbak? kok lirike ya, goleki sing kaya ngopo. Iya. Yo, goleki sing kaya ngopo nek wis apa ya? Nek wis ketemu karo pasangane, Iya. nek wis ketemu karo sing cocok ki arep goleki sing kaya ngopo sampean iki. Oh. Mula sampean ki nek
dadi nek biasane ya Mas, iki Piye? ora kabeh. Ya, Ning primen. biasane dalang ki bojone loro, telu, ngono kuwi lho. Tuli ngger dalang kanangan dalang sing lenceng. Lah iya kan aku ngomong, Ya. biasane ning ora kabeh, Ora kabeh, dalang. lah nyong ora termasuk, Lah Mbak. iya ning aku ki apa ya cara anune ki Apa? menggak sampean ngono lho. Menggak ngapa Mesti ki sih? arep goleki sing kaya ngopo nek sampean ki wis duwe bojo. Oh, berarti sampean tawa. Duh, kok tawa iki piye to? Lah jare kulit sing kaya ngapa? Aku ki ora tawa, mesti ki ya ben menyadarkan sampean. Ben nek ning Astagfirullah. pondokan ki ora ngomong karo aku. Nang apa? Sampean ki lho nek ning pondokan iki ben ora ngomong karo aku. Wong aku arep dandan kok panggah dicedhaki ae. Astagfirullah. Saksine ibu-ibu sinden iki Wingi nyong golek jagoke karena mangan sate lho. Mboten ibu-ibu. Deh. Oh, iya kok. Nyong golek jago nang kanake anu mangan sate, Mbak. Kula ajeng makem Mbak Umi moho dahar Mbak Umi. Nggih, monggo sekecowon Mas Togok. Nyong mangan sate malah sampean njaluk didulang barang ya kan, gitu kan. Yo, ngono, ngaku apa ora? Iki Priwen. timbangane apa kuwi jenenge suwang-suwing ya iki takon Mas Ajes iki. Ya Iki ngono. Saksi bisu iki. Saksi bisu. Wong kowe be melu mangan satene. Ya wong dandane nang kono masa kon dewek-dewek, Mbak. Nggih, mboten iki nggih minangka gegojekan, Ya Mas. nggih. Kula niku cita-cita kula niku nek duwe bojo cukup siji, Mbak. Nah, ya ngono. Asli, ngono titene esuk bojoku sing sah mesti kursi siji tok. Sing sah siji. Lho, Hah? piye? Lah iya. Priye baleni piye? Titene bojoku esuk sing sah mesti kursi siji. Sing sah kur siji. Lah sing ora sah? Ya ora anak. Oh. Iya apa ujar-ujare wirasuarane apa? Sing endi Mas? Sing Kayak aku. wirasuarane wis mulai marah-marahi nyong kok. Lah pripun? Main kae lang, main gundulmu. Aja ngono lah, Mas. Maksudnya suarane main agak ngersinde main ki ditawakna lho, Mbak. Tawakna. Oh. Dikon ngejak. Oh iya, suarane to. Suarane lho. Kabudayan ngono to. Mulane nyong ngejak sampean, mulane flune nyong mari ya kuwe. Dia ngger krungu suarane sampean ngger nembang mari kangen. Aduh, ya Allah. Nyapa? Cara budine ke, cara wong kene ngger gawe budin ya. Budi. Budine ke, cara budine ngger krungu suarane sampean ki budin sing cemimplung. Apa? Dadi kuwi? suarane kowe alus. Loh, suarane meriangi. Ora, dadi marai adem nang ati, Mbak. Mulane dadi ati niki dibawani nggih, Mbak. Nggih. Nggih. Monggo Mbak Umi. Gegerane wong akrami. Gambange? Wah, gampang kali suling. Ngapal, Mbak? Aku wis hafal gambange. Oh, apal ya. Sulinge? Ngandel Bong, dititeni Ya Bong. Allah. Nggih, matur nuwun, Pak. Lho kok. Lho, Pak, Yap. tiwas kula matur. Ora kenal lho, Mbak. Tiwas aku matur nuwun. Ya, plendere ya. Jalange. Mah aku, mah aku. Ya, besok aku Mah aku nek gur 100 maksudnya. Ya, tak tambah iki. Iya, iki nggo sinden-sinden ya. Iya. Loh, nggodho to aku. lho. Ora nggodani lah. Makasih. Iya, makasih Mbak Umi. Request gubuk asmoro niku lho, Mbak. Ya, Nah, dibawani riyen nang Pak Yanto aja nyaman tenang mawon. nggih. Juragan ebek, juragan apa, bae ditol nang ring kaki Yanto. Sinden didol ora, Mas? Ora lah. Ora. Hmm, Sinden disewakna jare. Sewa kaya gamelan. Mas Kuku kok kira. Wah.
Mbak. Nah, bawa dadi-ati niki pamundutan saking Pak Yanto RT, Mbak. Oh nggih. Pak Yanto niku sing sampun kepareng rawuh wonten gubuk kula winginane. Niki termasuk job dadakan lho, Mbak. Oh nggih, Mas. Masuk akhir bulan. Oh. Ini esuk tanggal 15 saya dadakan. Dadakan tegas. Nang ngaring tanggulangin sampean melu, Mbok. Jenengan tumut, Mbok, tindak, Mbok. Tanggal 15. Iya. Derek. Nah, kok wengi kan prei ya. Ini ora usah bali lah. Kok sik kok bengi kok prei iki nyapa to, Mas? Nanti malam lho, besok malam kamu libur apa enggak? Aku libur. Nah, timbang atu-atu mengaring Ponoragi. Ponorogo. Ora usah bali. Ya ora bali aku jaken to, Mas. Ngejake pandeng-pandengan nyong mbek prei. Piye kok prei ya sampeyan iki kudune manjeri lurah apa manjeri sapa? Ana dolong-dolong manjeri lurah. Dolong masa mundur. Lah piye ben ditanggap kok Oh, ora lah. Ora iki ben ditanggap. Oh sesuk nggih leren. Sampeyan ki terlalu apa kuwi jenenge terforsir. Terforsir. Klarisen sampeyan. Dong pegawean kewajiban, Mbak. Ngono. Kan ora kena sambat. Ora sik aku tak takon. Sampeyan ki kok ngongso ki arep ngopo? Hah? Ngangsa? Ayo, ngongso. Sing ngangsa bae sapa? Lho, maksudnya ki piye terus? Lu anu diundang ditanggap Mbak Umi. Kula niki kan diundang Ya ditanggap. maksudnya kan iso diatur to Mas jadwale. Oh, iku ya. Maksudnya ki sampean ngongso ki arep ngopo, selak ngopo? Ya men cepet sugih. Oh, ora selak bojo. Lah bojo gampang. Asal sampean ready, aku siap. Astagfirullah. Piye maksudnya? Siap mengundang asuk karo bojo bintang tamu maksudnya lho. Oh, tak kira tiwas tak omongne iki bojomu streaming lho. Lah, Bu, urung sah ditemungna bojo malah. Isin aja ngomong kowe lah nembang bae lah. Isin yang melas ibu negara nu, aku cinta sekali sama ibu negaraku. Iya. Iya. Aku ki lenceng-lencenge bocah kincung lho, Mbak. Heh? Ora tau menggok angger dalane ora ana penggokane. Jadi menjadi laki-laki yang setia itu sulit loh, Mbak. Iya, betul, Mas. Iya kan? Dan kuwi pilihan. Iya, bisane. Heh? Pilihan kepriwe maksudnya? Kok sik dadi wong setia kuwi pilihan, Mas. Oh. Wong nek selingkuh maksudnya nek selingkuh kan kuwi ya pilihan. Iya. Dadi semisal selingkuh kan mau sama mau. Iya. Dadi nek semisal sing kono gelem ning kene ra gelem kan ya ora terjadi selingkuh. Ya ora dadi. Makane Ora dadi. selingkuh ki pilihan, Wis tau. setia kuwi pilihan. Wis tau diselingkuhi sampean ya? Ora. Asal wis tau diselingkuhi gampang tambane. Dolan nggonku Dolan ning nggonmu. ora bakal diselingkuhi. Merguru karo Ramdan ATT. Oh iya iki wong setia kok, Mas. Setia kowe. Wedi karo yange wedi. Wong ala kowe kur anu WA tok janji ora dibales bae kemrusu apane ngene. Ora gue bales. Nebak, Mbak, monggo, Mbak. Ya, Nyekar langgam dadi-ati sareng Mbak Umi Elen Skarbuana. Berpacu dalam melodi. Oke. Pak Sarwo saking Kembang Abang. Bapak Kades Tanggulangin kuwi jenggalu. Pak Naswanto Bara. Pak Haji Warto, Kondo.
sinambi kunjuk kopi. Nah. Suara kok apik nemen to, Mbak. Piye, Mas? Sampeyan napa putrane seniman napa putrane pedagang napa putrane sinten lho kok suarane kok apik banget, Mbak. Mboten, keluarga kula niku mboten seniman. Ya bapak sih napa nyambut gawene? Bapak tukang cat. Hah? Bakul cat? Tukang cat. Oh tukang ngecat. Ibu? Ibu bakul kerupuk. Bakul kerupuk ya? Bisa kayak gue ya dadine ya boleh gawe sih kepriwe ya? Iya aku ya ngumon. Iya kok. Nganggo gaya apa? Wis. Astagfirullah. Ora. Maksudnya ke dalam cintanya itu berbak. Ngene lho Mas, Kepriye? bapakku kan wong Ponorogo. Iya. Ibuku ki wong Suradadi. Iya. Maksudnya ki gaya Suradadi sih, apa gaya Ponorogo ngono lho. Oh, nek Suradadi ngendi, Mbak? Suradadi edek Ponorogo apa ora? Yo, Tegal. Oh, Tegal. Iya, Oh, asli ibuku Tegal. asli kono, Ibunya asli Pak. Tegal. Apa? Ini almarhumah Bandrus. Oh, nek bapak Ponorogo. Bapak Ponorogo. Lah ya Bapak. kuwi gumon, mesti ki gawe gaya Suradadi apa gaya Ponorogo kan gaya bicara lho. Ya, iya, Gaya iya. bicarane kan beda. Beda ya, bisa ya. Ini kanugrahan kok, Mbak. Heeh, bener Mas. Suatu anugerah dari Tuhan. Iya. Nek aku ki ya apa ya kadang-kadang ki aku ki curiga. Loh, sana? Aku samarku ki nek aku anake tanggaku, Mas. Lah tanggaku seniman kabeh ki. Basanu bapake sampean tukang adol cat karo mengone tanggane mider-mider iki, Pak. Ngecat ngone tanggane Mbak Lah Sanu. iya, makane aku curiga nek aku ki anake tanggaku. Waduh. Mbak Sanu iya. Ya ora, Mas. Ya anake bapak ibu kok, Mbak. Iya. Nah, yo kanugrahan yo beda kok. Bakat. Nggih. Bakat itu beda loh, Mbak. Cah Pripun? berbakat karo ora ki beda. Lah pripun, Mas? Nek berbakat ya kaya jenengan iki napa-napa saged teng bidang seni, gamelan, terus nyekare niku napa-napa nggih saged gending mawon jenengan nggih menguasai kok. Nggih, Ngoten. amin. Lah nggih. Niku jenenge bakat. Nek ora bakat ya arep diulangi kaya ngapa wae nek ora ana bakate ya ora kanggo Betul. gawe kok. Angel ya, Mas. Lah nggih. Iya nyung kadang-kadang mbek bundet. Lah ya angel, kuwi angel tenan Iya. nek pancen ora dasare lho ya. Nggih, patutaken, Mbak. Nggih. Rena wengi dadi ati. Rasan jalan. Joko Warsito. Gundul-gundul pacul-cul kembelengan. Harap klasik. Rudi Puspitasari. Juragan Sapi monggo. Aris Pariamas.
Mas Kukuh Haji. Mas Lolo. Iya. Mbak Umi. Dalam. Mau sinaosa jensete mandan error. Nggih. Ning nyatane perjuangane Joki Sound System luar biasa ya, Mbak. Nggih, niki. Kula bareng krungu suarane jenengan niku rasane adem banget kok, Mbak. Lah- Marai ayem. Lah wong apa ki jenenge jan mike mati kok krungu suaraku lah piye to, Mas? Ora kisiki maksude. Oh, saiki. Saiki. Oh. Ngopas ayak-ayak dan waduh. Niki sone saking jenengan. Ya iya. Oh, nggih. Ngono. Mula penak banget. Oh ya jelas ya. Ya sono ora kepenak ning suarane ya esek. Nah iya. Ya sound system benang ngaruh ya, Mbak. Napa? Sound system ngaruh. Nggih. Nggih Nggih. no Mas, nek apa ki jenenge nek sone abot ya ora penak nggo nembah. Nggih, niki sound system niku langganan kok, Mbak. Oh. Dadi nek gongso niki nggih langganan kagungane Pak Kajiwarto. Oh nggih, berarti gawan niki nggih. Ya. Sangoni. Meneh. Emah aku. Jare kuwi icul sepur. Ya gini. Mulane Ora angger iki nggo sinden-sinden. mulane angger ketinggalan sepur aluk baling donku. Emah aku ning nggonamu mok nakali. Astagfirullah. Otor nakal tok setitik. Lho ya aja. Guyon. Tati ati. Iya. Bawah gubuk asmara Slendra Patete Songo. Request saking panitia monggo Mas. Masih bersama Mbak Umi Hafifah. Oke. Apik. Iya. Excel Sutikno, monggo. Ayo, ayo.
Minang Dalam- sistem nganti turu kae, Mbak. Sinten? Mas Lolo, Mas sinten? Mas Lolo. Oh. Iya saking nikmate. Waduh, Lang. Ki tulis request saya Mas Lolo, Mbak, sampean melu. Lang sinden Ponorogo, jake Lang lah. Oh, kula iki request Mas niku. Mase kali sing ngegong. Oh. Sing ngegong ke biasane karemane udah Mbak Umi Kok ning siki bareng. sing ngegong ki mau sing nyalimi aku pindho. Nah, kuwe. Iya, bener. Ping pira, ping pira? Ping pindho Mas. Waduh. Gak diculke tanganku. Ora diculna? Heeh. Aduh, sing eling Pak wis tua lah. Tenan ndak diculke. Wong aku ki sik ngeret koper to lah. Oke, Mbak. Duk. Kae, sing ngegong tuli kae mantune kae sing demung kae. Kae mantune nggih, sing demung nggih. Oh, ampun ngoten lho, Pak. Jenengan, Pak, enten mantune jenengan. Ya. Biasane karmane udu Ya sampean. mboten napa-napa kan ben awet enom ngono lho, Iya, Mas. ora diculna ya nganti ya. Heeh, gak diculke tenan. Magen nyong ora salaman karo sampean mau ya. Heeh, Alah, sing aku lho ngegong. malah ora salaman karo sampean. Iya, Aku tuh. karo sampean salamane ngene. Iya kan kita jaga jarak. Heeh. Kita kan cuma teman. Iya. Iya. Gah aku. Ya, yo. Catatan. Aku benci pikiranku. Sampun. Ngaturaken gunging panuwun Mbak Umi.